Tadi siapa nggak kok hari? Tadi juga. Apa yang perlu benar? Tarana diwarisne aku. Wah, kuwi. Ayo cita-cita lah tapi. Tarana diwarisne aku. Kuwi pembunuh asli gitu. Gowo papat apa ini kan. Kuwi sing dicacah ya ilang kabeh mau jutil. Oke. Papat. Lek oleh nah, Pak, anu aku tak tuku. Ya, Larang lho kuwi kok ning negarane ngono. lah ya, ora apa-apa. Aku tak tuku. Aku duwe sitok kuwi maneran mari entam-entam tak buntel. Ya tahu tak umbah ya tahu apa. Duren andalan. Wah. Yan. Kayak angel. Kayak baca kambil ini. Lah piye? Ngene. Jo samar. Anyar Aku ora angel. wong kanan kowe teklek. Ayo, aku lagi kuwe. Wah, lha kok Api. Aku pakai olahraga kan? Jeren lek enak angel. Kuwi aku metan dhisik wong mobil. Ampun. Kurang ngepok anu Pinara. Nara lho nile ana duren iki lho. Nile ana duren. Pinara.